Matur sembah nuwun ngaturaken gunging panuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan sugeng rawuh katur sanggihaning para rawuh kakung Sumawana putri ingkang saduda kinurmatan. Nuwun inggih langkung-langkung pepundhen kula panjenenganipun Bapak Jamaah Sri Kelan Ibu Susiati ingkang medal dalu punika sampun paring kapercayan dumateng kula sarincang saking keluarga agung Yuga Laras Campur Sari Timen Kapatan Derek Mangayu Bagyo. Nunjih anggenipun kagungan kersa handhaupaken utawi hamala kramaken ingkang putra putri kang kinasih ingkang pinaringan asma panjenenganipun Mas Kiki dhaupan kalian Mbak Yuvika menika putri saking panjenenganipun Bapak Parnomo kalian Ibu Sunarti caket mriki mawon nggih Bu nggih. Nah, iki mau kebenaran arjenku wis mudhun ning kono rumah aku kono nggih. Nek barang wis mangan nang kono to mau. Kanthi menika kula dherekaken monggo tansah ndedonga nyuwun wonten ngarsaning Gusti Allah. Mugi-mugi punang temanten kekalih anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung ing samangke pinarengan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Muga cepak rejekine diparingi seger waras adoh saka lelara tebih saking sambikala. Amin Allahumma. Amin. Warak ya ngene iki banter kabeh. Kejawi saking menika paripurnanipun kagungan kersa panjenenganipun Bapak Jamaah Sri Kelan Ibu Susiati sakeluarga ing samangke mugi manggih kamulyan kabagian sarta kasantosan tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Dalu punika talim kula kunjuk dumateng sedaya para rawuh utaminipun para pinisep ingkang sampun kepareng rawuh anggenipun paring idi pangestu dumateng mempelai berdua dumateng temenang temanten kekalih mugi kanthi pandonga panjenengan saming samangke saged hamahanani menapa ingkang dados pikajengipun Bapak Jamaah Sri Kelan Ibu ing samangke saged kapinangkanan saged kasembadan. Kejawi saking menika ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang saking jajaran pemerintahan Desa Bucu ingkang medal dalu punika sampun paring idi pangestu utamipun dumateng panjenenganipun Bapak Petinggi dalah sedaya staf pemerintahan kula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami lumeber dumateng sesepuhipun lingkungan sesepuhipun ingkang sesepuhipun agami ingkang tertamtu nderek nyengkuyung kawontenipun adicara dalu punika matur sembah nuwun Bapak-bapak RW, Bapak RT ingkang sampun keparang rawuh kula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami lumeber dalu punika ingkang saged nderek makarya ugi nderek hanyengkuyung kawontenipun adicara bapak-bapak kula ingkang saking Linmas ingkang saking Hansip boten langkung kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Sampun ngetingalaken tabuh 8 punjulipun gangsal menit. Pramila menika campur sarinan enggal kawiwitan kanthi nyadong nggih pangestu saking panjenengan sami mugi dalu menika adicara campur sarinan saged lumampah kanthi sae boten wonten alangan setunggal punapa nganti didi paripurnanipun adicara. Sampun samapta ing ganti sawega ing diri sarengan Yuga Laras Campur Sari. Pamila boten kathah kula minangka wakil saking kanca-kanca Yuga Laras ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuga Laras Indonesia. Yeay. Ha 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 ha. Yo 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 yo. Hip hop, hip hop. Gerang segerang segerang segerang.
kanthi nyadong sih kawilisaning Gusti Kang Murbing dumadi. Kalodhanganing dalu punika mugi kula sarencangi samangke saged atur pambagya lumantar lagon-lagon campur sari. Yen niki kunjuk dumateng keluarga ageng ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Jamasri kaliyan Ibu Susiati sakeluarga. Parandining dalu punika sampun samapta ing gati kanthi sinengkuyung kadang-kadang ingkang nderek makarya dalu punika. Salam kagem kanca-kanca ingkang saking SM Production. Dalu punika ingkang nderek mengabadikan acara matur sembah nuwun masalikul sak kanca. Kejawi saking menika mboten kata lompen ugi kula aturaken sugeng ngayahi tugas, sugeng ngayahi karya dumateng bapak-bapak linmas, bapak-bapak hansip yang sampun rawuh kula aturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Yuk ingkang sepisan tertamtu inggal badhe atur panglipur wonten ngarsa panjenengan sami. Ingkang sepisan mijil saking telatah Jepara Yani Radista Yoga Laras. Carana peci jaranan peci sing numpan ndoro bei sing iring para mantri jek nong ya miki dicekel Dek. Anje Mas. Iki setira ya lagi Urung-urung wis salaman. Seger waras? Alhamdulillah apik inget Mas. Apa iku? Apik banget. Apik banget. Setelah Yani Radista kembali yang tentunya malam ini juga akan memberikan suatu hiburan segar buat panjenengan semuanya. Ada berdua langsung saja ya. Putri sama Diva Yoga Laras. Yuk. Carana cek nong luar biasa malam ini sesuai permintaan dari keluarga besar Bapak Jamasri juga Ibu Susiati. Juga Laras ternyata memboyong dan didukung sepenuhnya untuk artis-artis, ada 6 vokalis. Putri nek nyekel mix sing apik lho. Ngene. Ra gadok. Besok anakmu iso lahir anak-anak mik. Salajengipun Ica Rosmala Sinta Aulia. Coklat. Yang satu ini tentunya sedikit berbeda. Ani Yoga Laras.
tertentu badhe ingkang kabuka dicara campur sarana sinangan juga laras. Selamat malam, selamat menikmati yoga laras epot. Yo. Wah. Yo. Awas semangat ya, goyang ya. Yo. SM Production. Yo. Sang Brotoseno undut jurang tunggah gunung. Bupati susu
Sang Bratasena nalika samono mudhun jurang munggah gunung kapranggoling mungsuh satepah ing samangke pados rahar janing diri lumantar hamir sani pagelaran yoga laras campur sari biak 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 Yeah.
Luar biasa opening start bersama Yugalara Sampursari bersama beberapa vokalis